Gas, gas, gas. Semangatnya mana semangatnya? Olahraga barang, mosok mergaya ae. Semangatnya mana semangatnya? Semangatnya mana semangatnya? Ayo Mas, gas Mas. Ke aspal. Guys, ayo. Semangat bolo. Ping tenan. Lanjut. Strada, Pak. Pajaknya. Ya strada jajal dhisik to, Bos. Sekil. Bisa tenan ora, Bos? Piye, Bos? Kata-kata, Bos. Senin Kemis. Senin Kemis. Senin Pak Jaran wong gunung kok ngepit ning gunung. Piye kae kasket piye kae entek apa piye? Habis. Saya ku keli ya, kalau saya keli. Kawat wis adun ku ayo ora ketangane. Rada nyedak bi. Nyedak ati anu spil siji-siji wi. Dispil siji-siji. Sombe nak sekirane go ngerti dalan, aja golek rute sik. Kleput. Ayo bi, ra 20 detik tak ngombe di. Klebus kabeh. Es teh pak. Iki asli tanah kudu jalur. Larang dasteran enek. Tanah. Iya ya tengah. Kurang dari. Iki nak ndelok. Iku dene sing kono kae nang saka iki lho. Dene wis ana dalan. Iya, kuku ngalor. Kan jalur gede ngono. Nek wis rono kok ketemu giring. Tapi kan ya terus tembusnya putih Pak. Ya padha Ya napis. Tapi kok kono rondok ngene ngono akhire ya. Singgo Dadi kon napis kan ngene kok. Kok ngene teko tawaran kuwi to kok. Dadi awake dhewe iki nek tengahe cara mono mulane tak omong rondo edak kan mergo sing jelas sing kulone ngono lho. Lah tiba iki lho Bos. Ngene iki gaya piye Bang? Halo. Hei, Bang. Bang piye Bang? Kata-kata Bang. kata-kata hari ini lali. Sampai lali arek ngomong Bang. Kata-kata Bang. Lemes, Bos. Lemas. Ki piye sing jek nom piye Mas? Mantap ora Mas? Penting warung ayo. Aduh sepenting warung, aduh. Jos. Mie ayam. Aduh mie ayam, gelepon loh. Piye Mas? Entek lu suduan, aduh. Rutene ngene iki lho, mening wis. Ketokno sak sepatune, Den. Yo, wis ketok. MTB, Bos. MTB. Ketokno Den. Woi. Iya Mas Budi, aman. Angkat. Nah, angkat. Kayak kali rat. Kali. Oh, manganmu kurang akeh, Bi. Ketokno jal aku dhewen. Pas gebrem dhewen. Ketok, Lek, ketok. Lah. Aduh, banyuku kali. Wah, ayo. Dimbal ketenan Mbak ya.
Langit pol cerah, indah sekali. Indah sekali menyambut pagi hari. Ruteng ini trouble, bos. Ruteng ini trouble. Ruteng ini trouble, bosku. Kilo bolo, ada lor, ada kidul, jalalah trouble, arep ngojek raneng sing diojek, timbuh ki terusan, kingko terus piye nasibe ngene ya gak ngerti, lho. Trouble. CEO menyamar. Ben ro kali dandang ya. Nek ra ngono iso ro kali dandang. Balik. CEO. Foto ngaco to bintang. Pon sing kale. Gak iso sing tak. Ndelep bae. Tapi kene mentole. Dadi ben piye nang ngopet? Trouble, Mas. Tolong porsi. Tambah sego. Cik balungan di atas bagong. Tambah sego. Mas Dodo. Piye Rondo? Ngelepot bola. Rondo mlon piye nang lapangan voli mbok tilik tempo ora. Saiki wis mundak ngene karo jempol papat wae. Iki piye? Kunci pira rek iki? Kunci 14. Begini L. Trouble, bos. Trouble. Tekan itu kok. Ati go sak pitene enggak, Pak? Lho, ya. Go sak Iki dibelekne sik to. Tone sik tuntun penak. Karo diumbah ya resik. tinggal lah Bareng mau lah. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Tekok panu melok kurang. Panu gak melok. Halo siapa? Sing melok aku ke. Dingi ya? Oh, jadi. Hasil 5. Dan tekok apa? Yo. Tanding. Aku nak warna kan gak sama aku. Tiga kali penang marcek ya, Bang. Sudu kan malah. Harus 10 kan. Tenang ya, jam 2 teko malih. Mas berapa?
Iya enak Mas. Wis mana bae guys, anu nih mine. Bagus napa wis sih lho. Sih lho. Kami lagi bukan tak Gus. Wajan. Masih som. Bagus sih zaman lu Parah ini tenan enak. zaman lu rapi tuku mau neng pintu kasih rom belas. Ini sih bro. Jam sari apa ya? Cukup apa? Jam sani aku. Apa jenisnya teh potas nih loh, ada ibu pintu. Pola. Kepelajat nambah nih. Apa kuwi? Mana kau kan tak lagi. Kayak gimana sak piring itu ngomong. Saya ambil suka melarak kuat itu. Longsor. Dalam mboten dicampur napa Adem sari setunggal. adem sari meleh. Nggih. Aku tak adem sari. Kurang pira sih, ngomong. Coba. Jos ya. Ingin fokus dari tinggi. Kene gini lho Mas. Foto-foto. Belum pun lampung nih. Pohon bulan lu lagi bangun teras kan. Sebenarnya sih bro. Siapa foto bang? Ya, Foto. siapa itu juga. Terus itu lah. Nggak mau besok kepengen gawe nanti duit ngono. Modele ngene iki referensi. Ora gede ini bentuknya kan ndang beda-beda. Kan saya Ini cara kan cocok karo kenangan anu no. jarang-jarang enek. Apik ini. Lawang ya. Asik. Aku biyen yo akeh jaman biyen wis didoli ya, Beh. Piye, Bang? Mantap. Delok mobil. Piye, Dik? Beran. Ayolah. Petengis. Bagus tuh. Gus. Gila bolo Jalur asli. Ya, asli sing jenenge MTB. Iya iki. Nak trimo ning aspalan biasa. Kak ono ngene iki lho, Bi. Salah asli ning rusak pit ini. Gila montore, Pak. Alas dulu nih, alas. Evakuasi datang, tim evakuasi. Mau dievakuasi ini. Kelihatannya sudah habis ini. Makanya dievakuasi. Semua dievakuasi. Mas. Dievakuasi. Karena sudah tidak mampu melanjutkan perjalanan. Wajah. Halo Mas. Wajahnya Mas ketane Mas. Ayah. Wajahnya Mas. Gila Mas. Woi. Ya. Akhirnya dievakuasi. Wegah aku angin iki kon baleni lah. Jalan soyo ngene ya Allah. Ki Shooting terus Mas ki. Ayo.
Allah. Iki lho. Yes. Alah. Kok ngomahe dandan melitis loh. Kali. Kali kedua. Iki jenenge teko kali dandang. Wes cukup pisan kiai. Wajah-wajah lelah. Wajah-wajah lelah. Ro pentol diserbu pentol, ro es gabus diserbu es gabus kae. Enak sing pentol, enak sing es, ngerti dhewe wetenge gedhe. Adang neh. Dan saiki sing akeh anu posisi sepeda seperti ini. Sirine mudhun terus. Moga saiki tok tapi mudhun terus. Lha anu mudhun terus, Bos. Enggak percaya toh. Lagi mudhun terus. Mau ditulung emang amat tersuwen nih, Pon. Lah lupaku langsung toh saya bisa. Lah jenengan gembutuk ngaler kula maem. Oh, lagi. Griya sing enten lembune wae. Oh, lagi. Ya terus nggih, Pak. Nggih, monggo. Tapi reget Pak niki. Lah mboten napa-napa kula diajeng men kedamen. Nggih. Niki saline teng jerojok niki. Lah mungkin nek mantap mendhet buta damen. Oh, lagi. Semoga jenengan saged kula ngoten. Nggih. Pun nggih. Nggih. Niki mungkin mau sak jalur nggih Pak, lurus mawon. Pokoke niki wis durut daeng gunjal mawon. Mengke dugi pertigaan mriku ngiring. Oh nggih, siap-siap. Tapi sing nomen ki namung mengke badhe jembatan niku mboten. Oh, nggih. Badhe jembatan sing mboten enten seplange niku lho. Oh nggih. Mengke pun Rada enak nggih, gunjal niku pun mboten nomen. Nggih. Pun nggih. Nggih. Lu kan ana taji, Bek. Roti saya utuh kamu. Roti saya utuh kamu. Ayo. Oke, Bang. Ayo, Le. Oi, ayo. Kawan iki. Oke, nyebrang bolo. Delok nek rute iki. Ya Allah. Sepatunya telos tetep ae, Cepat ya, sepatunya cepat. Sirup ora ya? Terus nih wes ayo nak adem malan. Ya nase, aku tak nguri. Jalan ya Allah, kayak game. Jalan ditebas. Oke, korban sepatu iki. Wani, Bang. Njanjukur barengnya lho, karuan bareng. Ora. HP ini, HP. Kak, oh, Kak. Sarapan dari jauh to, Mas. Tawaran Kang ini ki rek. Tawaran wang ini ki. Yo mbete turun ratan gede terus. Terus opo le wong kira-kira. Oh iya. Dang ayo. Kembali, Bro. Ya jangan gape. Dang ayo. Nah, adem.
Anu jadi lewat kali tinju iku. Makare main anu dene. Di video aku. Pitku yo kali. Aku iso liwat ora iki. Oh. Wes, Den. Lele. Ketokno sak sepatune, Den. Yo wes ketok. MTB, Bos. MTB. Ketokno, Den. Wih, Iya, Mas Biti. Aman. angkat. Nah, angkat. Labirat. Kali rat. Kali. Oh, manganmu kurang akeh, Bi. Ketokno jalanku dhewe. Pas nyebrang dhewe. Ketok, Lek, ketok. Lah. Aduh, banyuku kali. Ayo. Langit pol cerah indah sekali. Indah sekali menyambut pagi hari. Kedua RT patah. Bang, lelah banget ya. Posisi kali dandang. Lon. Kali kedua. Wes cukup pisan kae. Dan. Rute itu Lon. Teman-teman gun kon naik. Dan akhirnya kesel ya Bezan, kesel. Wih, jeneng wayah tenan. Iya. Mantep. Terbayarkan bro. Batore dandan wis kena kita ya, mari. Ayo dari cipok, jangan. Apa? Gus. Ngenteni Deni. Ben ketok mau lelah kabeh. Ayo Pi. Ayo Pi, lelah berarti. Mari kengkeng krayen pit ragate lho mari. Ragat ae dhewe. Ragate. Gak ketok elek kaling-kalingan lomu. Kaling-kalingan cah lemu. Ya, treke. Jerat. Papat tasirat. Elang anan. Gagang ora kuat teko napis. Kene montornya kan gelung aja. Sik ngene sik, karo ngenteni Pak In. Nah enek wong. Aku ning kowe. Lelah belum.